kecap. Engko bar moto kecap. Jadi kan tak siapno kabeh, moto sik terus bar moto kecap. Gus, bumbune setengah mateng iki nak bareng iki. Bumbune, Gus. Iku Gus, bumbune ape mateng weli rene. Bukan rene mbokmu wae. Ora usah nakal. Buka mal temenan, Gus. Dereni kok iso. Setelah ini Pak Ongko. Iki engko jenenge nak dadi apa, Mbah? Gongso. Eleh. Jenengane iki menu masakan apa? Masakan Padang. Padang apa? Kowe ora iki lho, retine asline ora nggo lampu, iki peteng. Ora peteng Padang. Kita kaya lampu dadi Padang.